Komet Tuban. Dodok nggih. Ampun, ampun. Tegese wis lek joget nggih sampun mboten napa-napa. Niki Mas Dodok saking Tlatah Tuban. Senes kula saking Bojonegoro, Mas. Bojonegoro nggih. Nggih, Tlatah Tuban. Tuban pundine Bojonegoro? Lere Bojonegoro. Ayo lere kok cendhak padha wae to. Oh, lunyu Pak iki. Piye maksude? Ngendikane kok menclalan mencle. Ora kok mencla mencle, tegese rak wis gandeng. Oh nggih. Kae yo bangsa menungsa. Senes. Apa? Kethek menika. Engko kala betah saking mriki lho, alas Pandhawa mriki lho. Oh ngono. Nggih. Sugeng dalu, Mas. Dalu, Pak. Pripun kabare? Apik. Apik nggih. Nggih. Namine? Kula Komet. Oh, Komet iki ta? Nggih niki sing namane Komet sing nate tercemar ngene iki. Oh. Kok lali menengah. Komet Bojonegoro. Ora kok lali, Mas. Ya wong iki rak wajahe kadang kala berubah mergo nyandang panganggone. Wis aja gawe kostim ireng meneh lho ya. Lho, kenging napa? Padang-padang mergo kowe rak peteng-peteng to wong. Oh, nggih. Dadi gawe kostim ku sing padang-padang ben rada ketara ngono lho. Pak iki halus ning menyakiti. Ape ngelokno wong ireng ngene iki. Nggih, ngoten kok jenengan. Karo jumeneng ya, Mas ya. Nggih, ngapunten nggih. Ketepungan karo warga masyarakat Segaran. Piyayi ngriki iki halus-halus, Mas. Oh, ngoten. Nggih, cing. Nyuwun sewu lho, monggo. Ya, monggo. Ah. Dene, Mas. Ora pate obah, kene obah ora kaprah kok. Obah ngarep mau, Pak. Obah ngarep sithik to, lah kene polah lho, Mas, awak gedhe kaya ngono, obah iso luwes kaya ngono kan ya apik to, Mas. Yo ben cilik ngono lho. Cilik apane awake cilik kentole sak mercon gedene ra kaprah jikoke. Nyuwun sewu lho monggo. Iya, monggo. Kula remen dereke panjenengan. Remene pripun? Mangga pripun? Saestu jenengan ku dalang kondang pun kawentar. Tenggene Bojonegoro jenengan pun misuwur. Pak Sun Gondrong dalang kondang. Ya ora tau ana sing nanggap rono kok. Lho, sekedhap malah niki rencana niki, Pak. Oh. Peresmian minyak teng mriku njenengan badhe diatur mriku. Minyak apa? Minyak kletik niku. Maksudnya minyak bumi niku lho, Pak. Nyuwun sewu, nyuwun sewu, bumi. Minyak bumi. Pak Sun kok ae. Nyuwun sewu Bapak Ibu, menika nembe pindah niki, nyuwun sewu nderek ditepungaken. Wah, penontone, Mas.
nyapa sewul wulan lha kok enek sene dhuwur gendang berek kaya nyapa penontonnya iso membeludak kaya ngene kenapa gak ngerti to gak ngerti mergo gratis. Lek kuwi ya wis mesti no Mas. Iki wujud wujude tasakuran lantenan kok endono weweh kok. Pantene Bapak ya ana sapa sing digawe iki lho. Bapak Sunantio. Oh iya. Sunantio. Pak Sunantio menika wujud kabulipun nggih menika wali matur urus to pernikahan. Pernikahan. Niki ngerti desa pundi? Segar Dingin. Oh kok iso. Kok iso Segar Dingin piye to kowe iki? Pundi ta niki? Segaran. Lah iya nang Segaran apane Dingin ngono. Mbok singkat, Segar Dingin. Kok malah kaya omben-omben penyegar kuwi to piye? Alhamdulillah dari Tedungo niki acarane temantenan Mas. Nggih, ngerti sing dadi nganten sapa? Mas Yuna karo kalih Mbak Ibrida. Lah, lho. Menika wah bocah ki ora diunung jeneng kok ngawur wae lho. Sampeyan ngerti to? Ya ngerti to. Lah ngerti kok takon aku. Lho, ngeten iki lho, mau kok model iki, modele kaya wis kemeruh dhewe kowe. Sapa sing kemeruh? Awakmu kuwi. Lho, Mas, sapa iki? Mas Yuna. Lah, Mas Yuna kuwi karo Mbak Hilda. Lho gak Ibrida ta? Ibrida jagung met omonganmu kowe iki. Oh iya. Nyuwun sewu kula teng mriki mboten tiyang niki mboten tiyang litune mboten tiyang sanen. Kula teng mriki wis kaya dulur dhewe ta Mas. Lho ngapa? Ben sampean ra ngerti Mas Yuna ta? Gak. Misanan karo kula. Masa ta? Lho ora ngerti ta Mas Yuna foto karo aku. Lho makane fotone kok plek awakmu to, Dul? Lah iya, aku dhewe ya gurunan gak sah. Wah. Berarti isih family kene? Family. Keluarga dhewe. Keluarga karo Mas Yuna iki? Bosok wae. Dadi bosok. Ora bayaran kok iki. Nah, aku ora kenal lho. Pripun to maneh iki? Aku ora kenal. Ya kowe iki ya kenang-kenang wong ketuane iki Komet to. Lah, nggih. Kowe iki anak gue Komet. Ketua kok rampok ketua aku. Nggih, Pak. Nggih, Mo. Lah ya nek kowe rumangsa anak bae Komet jane manut karo Komet, ngono lho. Oh mboten sakit nek dalu niki kula mboten sakit manut. Soale Mas Yunan ku pun lah iya keluargamu ta. Keluarga kalau Mas Yunan. Nah, keluarga iki main nang gone keluargane ta yo njaluk bayaran yo saru. Ora pantes. Lah aku kan gak kenal ku. Mulang kok aku sing bayaran awakmu ora. Ya piye? Aku gak keluarga ku. Kula mboten keluarga mo, mboten keluarga. Kok malah ta dari keluarga Mas Yuna pisanan. Lah modele terus mbok jampes aku terus gak bayaran kok Mas. Lah bayaran ora? Bayaran. Donga sing apik. Mugi-mugi Mas Yuna kali Mbak Hilda. Alah lah biasa. Mbak Yuna sing biasa sing luar biasa. Sing luar biasa ki piye? Ndongakno nganggo lagu apa piye sing saiki spiral. Viral kok spiral omonganmu. Viral kok spiral. Lagu sing hit saiki ki enek, Mas. Apa to, Mas? Lagu niku lho Joko Tengkir niku lho. Joko Tingkir. Lah, kaya lambemu kuwi sakniki spiral. Kuwi kenek dinggo pitutur nganten ya kenek. Wih. Iki? Iya to, Mas. Nganten. Nganten to, Mas Yuna kok. Piye lagune, Mas? Nyuwun sewu lho, Mong, nggih. Neng kita. Iya, piye nadane piye? Neng. Iye bacute kok malah nene terus pirang. Awalane ngono. Nene. Piye to ki? Nene. Joko Tingkir ngombe dawa. Wet. Joko dipikir marake ruwet. Wet. Joko Tingkir ngombe jamu. Joko dipikir garai ngelu. Nah. Iya ora. Iya ta. Viral saiki. Nganten anyar senang sekali. Iya. Anu Mas nyuwun kendange modele kaya garing. Lah ngomongo. Sing Mas. Ngono lho. Mas sing apik nek sing sopan. Mas Meri kula nyuwun kendange kok Mas Meri sapa ta? Lah nika Mas Meri ta? Wis dileh diganti sapa? Alek. Kok iso Alek iki lho. Eh, nyuwun sewu, Mas Meri kok anu nyuwun sewu, Pak Suryane kok mirip kali Pak Sun nggih? Apa tase anu Pak Sun? Tase tanggah menika. Canggah kali Pak Sunengan nggih. Tunggah canggah nggih. Nah, lah sampean kok betah. Ya, diterusne lagune. Nganten anyar senang sekali. Asik. Nganten loro lunggone kuati. Asik. Nganten loro ngayemke ati lanang wedok ketok serasi. Mas kula
tali pices. Nek aku mari nyanyi terus genti sampean yo met yo. Aku ngopo? Kowe melu nyanyi. Walah, mau piye ta? Variane. Gimana sih lu lama-lama kok kelupaan sih, kamu sudah tuaen ya? Bukan gitu lo, kreatif tibanya. Emang MTQ saya itu di atas rata-rata. IQ kok MTQ? IQ tak goreng. Dia mau nganten. Nganten anyar, senang sekali. Enak lo lagi. Lanang wedok lungguning kuwadi. Nganten anyar, nyenang ke hati. Lanang lan wedok bahagia sekali. Asik. Ayo, ayo weh. Aku pian rano kuwadi. Ditemokno nang ngisor wit gedhi sing marai atiku wedi. Kiwa tengen tiapet polisi, kiwa tengen tiapet polisi. Nuwun sewu mo. Nganten nek sugih ya kaya ngene iki kaya berarti kowe. Sugih ndasmu iki. Lah nyapa? Lah kene dicekel ya. Lah nyapa nek dicekel kasuse apa? Aku ngetengi ronda. Kasus sebentar. Ronda tak cak ngobrol lho meteng. Lho. Lho mau apakno ngopi cok kok meteng lho. Ngomong tok lho. Kuwi piye carane? Ya mbuh. Moro-moro ngomong piye mbak kabar keblentung blentung blentung ngono iki. Ngundang tumor kuwi. Lho lah ya. Lah ya kuwi bisa. Terus ya Mas Kendang yo. Asik. Orang bayar melu mlebu. Mlebu. Nganten anyar kuwi nguyang guyu. Ramah cinta numpak prau malam pertama kudune jamu. Malam pertama kudune jamu. Jamu rajamu kudune kuat. Nganten anyar yo kudune kat. Soko sembung kesandung kawan. Dhuwur tiambung sing ngisor. Wew tak wato iki lho Mas Saru Mas Saru Mas. Iya piye Bang? Lho ra ngaten. Cakep pamu kok porno kowe iki guru lho. Guru lho. Kowe iki guru. Kowe guru kuwi singkatane apa? Guru kuwi diguru lan ditipu. Digugul lan ditiru. Digugul lan ditiru tur Saru. Sapa kuwi? Guru. Kowe tenan lho sing apik lho baleni. Lah aku ya apik lho parian lho purwa cekel lho. Kecekel tapi sing terakhir iki medeni lho Mas. Lah kowe ora mbayari kok mecicil. Kowe ora bidal urusan polisi lho Mas kuwi lho Mas lho. Aku ning daleme anu piyayi luhur ngono iki. Nyuwun sewu lho ngerti. Kowe nek sampe kleru sithik. Cekel tenan kowe masalah e opo? Lah kowe ngomong Saru. Sing Saru kuwi sing ndi? Lah sing terakhir guri mau. Piye to Rama? Lho eh piye to Rama piye to kowe iki? Aku lho ndi? Lah sing mau Joko sembuh kok anu terus. Lah kowe kan muni kudune jamu ngono ta? Ya kudu jamu ben. Mas ora jamu ya ora apa-apa. Jamu rajamu kudu kuat. Yo nganten anyar kudune nekat. Ya bra. Yo Joko sembung kesandung nah, kawan. Nah, dhuwur diambung sing ngisor. Komat mah aku mau isit mat. Komat. Dhuwur diambung. Komat aja saru mat aku isit sama aku kudelok ngono lho mat. Cucu komat. Komat aja ngono. Komat. Wah, darangan sakit tibae. Lha kok nyapa lambemu kaya didih. Didih perkara getih to piye kok. Aku sing kok gila. Lah kowe kata-katamu lho gak pantes. Sing saru lho ndi? Sing terakhir dhuwur diambung kok. Lha kuwi apa? Dhuwur diambung ngono ta? Ya. Ya. Anu dhuwur kuwi apa? Dhuwur. Waliane ngisor. Ha, gedhe waliane cilik. Ha, nek nek iki meng dhuwur diambung terus aku muni sing ngisor. Mamah. Ala ora ana sing saru kok. Delok muridku. Lho aku lho ora mikir tekan kono. Lah kowe piye teruse? Takono cacah lho. Lho, kok takono cacah piye to? Alah wis padha gedene nganten anyar iki rasa jamu yes. Luwur diambung nang ngisor wis. Walah. Wis padha gedene masa tak terangno. Modelmu kok gawe penasaran wong kok seneng mendoke nyapa lho tae. Tapi kula tau krungu Mas Kompen niku emang apik, Mas. Lho, lara. Kula niku nyen sewu nggih. Nembe niki kula prai MC niku pun mulai orkes 5 Mei niku mboten nate leren kula. Melok orkes. MC niku. MC niku apa ae iki? Apa mamon kula MC ni? Orkes. Beh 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 orkes. Dangdut di sing mbok eloki. Nyu. Adila. Oh. Nyu papala. Palapa.
Papala, pala apa? Wilak sing wis terkenal ki rung patek, pemaine lagi loro, Mas. Papala. Papala pemaine lagi, Bro. Loro. Enek ndase. Enek cilik. Windas pone keran kok cilik ki nyapa lho kowe iki. Iki gak percaya arek-arek iki. Sampeyan aja nyepel iki lho, Mbak. Lah iya. Saestu iki ning omahe dinggo tuntun-tuntunan wong akeh lho, Mbak. Aku kan setruk ngono, Mas. Wetek malah. Umpamane kene ana anu, Lili Nerlina. Lili Nerlina. Ha. Aku. Yarne piye yarne? Ha. Aku Geri Maisa. He? Geri Maisa. Kok koyo gerangan. Geri Maisa kok gas sing ngomongnya. Lho Geri Maisa bertintup tawon sak trek kayak ngene gitu. Segi ya, Mas. Iya, bar bodo nek iso. Dadi penontone sekene lagi nyarno. Baik, saudaraku semuanya. Malam yang sangat luar biasa. Ribuan lautan para penonton, kami suguhi yang paling istimewa. Ada siapa dia? Mas, Mas nyuwun sewu, Mas. MC ya MC tapi guyune aja kedawan, Mas. Saru pengalaman, ra pengalaman. MC kok kan guyu ya. Tadi lho, Rama pun paham kok. Rama ki riyen nggih MC. Lah MC opo? MC ndanduk nggih, Mo. Paling MC ora tau. Nuwun kalau nuwun. Oh, berarti Sun Gondrong B, Sun Gondrong A. Lah ngaruh. Mengada-ngada. Wong ta yo jegal kancane gitu. Iki mau piye? Hah? Ki piye? MC mungkin guyune kedawan, Mas. Sidike orang pendengar tuh udah tahu itu MC gimana sih. Oh iya, Lili Nerina Geri Mahisa. Siap. Suarane gedeke. Baik, saudaraku. Oh. Yang satu ini tak panggilin artis dari Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini kita tampilkan. Wiwi, wetek melok. Lah kowe ham kesucian kok. Jere mau kaken mulane saya kita. Seto kowe bar mangan apa kok mambu LPG? Sisamu malah. Wong kok MC ki nek ha ngono kuwi jenenge ora MC, Mas, kuwi jenenge nyentak para penonton. Kurang mau. Baik, kurang baik kalau dilihat majelis. Mau kaken. Yo sedengan wae. Ngoten lho, dadi kepenak. Baik, tak panggilin artis yang satu ini. Ada siapa dia? Yang satu ini hadir dari kawasan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia, kita panggil sama-sama. Yo, ada. Malah kayak begenggek lho. Lah tapuk sih. Lah wong gregetne wong kok MC sedengan rapopo. Nyuwun sewu. Tapi kan iso MC. MC ini niki luar biasa, Mo. Nyuwun sewu. Kowe njajal MC sing model liyane, acarane liyane. Umpamane sing dadi MC. Sing MC sing berwibawa iki. Sing berwibawa, sing dadi MC iki seorang tentara. Oh, tentara kudu iso. Dangdutan. Tetep dangdutan tapi MC-ne tentara. Baik. Saat ini kita semuanya sudah berkumpul. Kita panggilkan artis yang satu ini. Ada siapa dia? Berhitung. Satu. Kowe malah kayak guru TK. Tentara ya sing di MC. Tegas. Tegas. Weh yo bener kowe kene juara ning omahmu. Juara ng MC. Misalnya MC-ne beda acara beda nang Mas. Tetep MC dangdut. MC ini wong berangkat no mayit misalnya ya, kudu iso kowe kaya tau kenalan multi talenta kok. Baik mayit baik ya yo mayit kok tak juri karena mayit tangi kowe digudak mbok duber lho kowe kok mayit tangi duber lho kowe gak apa-apa MC nekat kok. Baik, saudaraku semuanya, dulure wagi. Bapak-bapak, ibu-ibu semua yang sudah hadir, malam ini kita saksikan sama-sama pemberangkatan mayit yang satu ini. Mayit yang luar biasa amal ibadahnya. Yo, kita sambut dengan mayit. Kalau dengan mayit itu ada urusannya. Yo. Mayit tak yo ya. Mayit mau yo bantere kaya ngono mayitin jondel tangi to nguber kowe iki. Lah kowe iki apane berangkat nang mayit kok. Tapi apa lho Mas, suaramu apa tenan lho. Nuwun. Kok iso matur nuwun. Beda acara MC-ne tetap Mas. Misalke MC-ne tuwi umur 102. MC-ne ya, MC-ne umur 102. Kata tuwi MC-ne.
ketuaan gitu lagi. Bapak Ibu, monggo, salah satunya artis Indonesia dari kawasan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia sop petaki mau? Bah, badhe ngambil kompo. Nyapa tuwek bareng MC. Waya bongko bareng kok MC. Ireng. Allah. Tenanan iki jare. Kene tenan, Dok. Kene tenan, Dok. Dadi jembri. Ora ora kok ya. Tapi mau sekumat lah juara nyanyi. Saestu niku juara nyanyi. Iya ta. Nggih, Pak. Lagu-lagu lagune cah modern iso. Modern saged. Modern saged. Lagune Roma iso. Klasik saged. Leres. Nek cara Roma tembangi piye, Mas? Roma untuk percintaan kalau seperti ini. Masa Mas Yuna dengan Mbak Hilda ketika belum menikah. Itu ada, Medi. Iya, ada. Katanya pas. Enak menjadi bujangan, kemana-mana tak ada yang larang. Hidup terasa ringan tanpa beban. Uang belanja tak jadi pikiran. Oh, bujangan. Bujangan. Bujangan, bujangan, Bu. Monggo jangan. Sale. Itu kalau nuwun sewu niki mosok sampean sadyan jangan to, Mas. Toh manut aku penak-penak. Yes, iki urung nikah, urung nikah. Tapi ketika sudah menikah, iki lagune enek-enek. Ada lagi. Piye nek wis pernikah? Bersiap-siaplah engkau untuk menjadi seorang papa. Papa. Lho, setiap lagu Roma Irama itu mulai dari percintaan, tutur, semuanya ada. Iso tapi lagu tinggu tutur nganten. Lho, piye ta iki? Piye iki lagu nek jamane cek bujangan, rep iki mau. Kanggo pemuda-pemuda yang belum menikah. Piye kuwi? Oh, boleh saja hidup membujang. Kalaulah hidup belum mapan, asalkan jangan suka jajan. Suaramu penak kok gak melok tebang tebu we. Mata lo Mas. Piye to? Iki sing digadah damel iki ya duwe tebu lo kok. Mosok nggih. Tebu niku mantepe kolbu. Halo nak trimo tetekne kadoan Pak. Nyuwun sewu ngremeh niki ketingale. Apa? Ngremeh. Masalah nyanyi. Lho, kula nyanyi nggih saged. Asline kula kali niki kan mboten berimbang Pak masalah nyanyi. Masalah nyanyi. Inggih to. Iso ndi? Roma kula saged, Mansur S saged. Lha niki napa? Paling kok ami-ami. Gak imbang. Terakhir Garuda Pancasila. Lah, lho kuwi lagu anak. Lah nyuwun sewu nek masalah nyanyi sak kula saged Mas. Enak kowe saged. Oke, rungono iki lagune sapa? Oke. Mansur S. Cek urung sik to, tak tapuk kowe kok. Rai gajih tok. Omonganmu sing genah lho Mas. Bener aku melok awakmu. Niku Cek, Mas. Pun yakin sampean? Cek. Oh, kuwi Cek. Lho, kowe iki dunung Cek ora ta Mas? Gae. Lho. Lah kok malah takok Mas kuwi Cek, pengen tes Mas e. Lah yo. Ge, Mas. Ge. FF. Ah iya berarti tukang orjen. Nah. Kowe alon ning pasar tuku kunci dhewe lho. Ora enak kowe suwe-suwe kok. Ayo, nang. Karena Mas. Karena. Amal. Cakir orang tadi cipok gendrung gue gitu ya. Ini tadi cipok. Gak nyapa.
Napa nyanyi kana kok mok sagel niku kan mboten prayogi to mong. Nggih to mong. Lah nggih. Kudu nggae kata-kata. Kata-kata, Mas. Kata-kata. Kata. Engkaulah kata katanya. Wah, maga. Dadi nganti patek esuk yo kata-kata. Iki mutemu ora tegang kok. Omongan. Iki iso nembang, iso nembang. Niki. Salah lah nggih napa? Kale dadal. Maroto aku tak tembangi minggat omong. Ya sing ngapi. Swara kula saking ngapi nggebrak maroto. Siarno aku mau mbok siarno. Kene piye tinggi kok. Ya nyanyi-nyanyi dhewe siar-siarno dhewe. Lho lagi lho lagi iki lho nek artis ra kajennya lagi iki. Lah ana ikone to. Cek cek testing testing. Bapak-bapak ibu-ibu semuanya. Isone nopo kok sae niki? Oh, piye to. Selamat malam semuanya. Ya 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 ya. Oh. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Duh. Eto, eto, e. Eh. Eh. Betai-betai rasa buka eko. Oh. Piye ta caki? Ki. Ora usah. Sah. Wong iki lho piye karepe? Kadung burungan eko ya, Mas. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah-buahan. Han. Ada buah semangka. Kah. Ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Jer. Eko teh ngono to, Mas? Eko ne aku pak kowe. Iya. Eko cak ya. Hati-hati yang di sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau kamu bisa kecantol. Suwek kadokmu. Kecantol, suwek. Hati-hati di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Luwo. Telusur. Luwo. Telusur. Paket. Ini ada masalah, Mas. Kena. Aku nyoncay mau lagi. Ya, coba ya. Kalau tak nyanyi sedikit. Aku pengen sampe joget. Oke. Okay. Joget. Ya. Ah, berarti kanggo aja dipilih rok ya. Jiji monem luro ji ya. Oh, niku. Dadi nada kana Mas ya. Oh, nek padha. Sing. Oh,
tase. Apa lo jogene apa lo, Mang? Lho, asale tapi tapi teko iki kok ndak ngerti map iki. Niki ta? Ndak ngerti iki. Nggih, mboten ngertos puas. Ngejelengke iki ra iso. Lho, komputer sakit pripun ta, Mang? Jalan ya jalan to. Kulo ndek dalu ki ngene lho, Da. Pergerakan iki kabeh anak penghayatan enak. Heeh, Jajal. Ayo, Mas. Mas. Karo kendang kok. Mas aja di plerati. Mas. Ah, ngene lho. Ye, kurang ana pisan ya. Mas. Mas, mas, mas aja di plerati. Ye, ijek kurang pisan, Kas. Lah niku nyuk, wis aku urung kok. Aku wis kudu ae. Niki capaut nggih saged to, Mo? Lho, iso berarti ya? Apa? Ayo. Kono lho sapa ora? Ladene aku sapa ora? Rodok cedhak. Lho to, nyingkup, nyingkup. Ha. Ha. Mas, mas, mas aja di plerati. Urung sik ah. Kok bakso. Tenang, tenang, nyon sawang. Eh, eh, eh. Piye? Piye? Cacahe kurang ajar. Aku tuwas ngene kelathuk wis. Lha iya. Ngora, Mas. Kowe mari gak serius to. Nyuwun sewu, Mas. Sampeyan kan jenengan kali kula niku sawah. Pengendang iki wis iso kowe lho serasa. Sing ra iso awakmu ngepaske antara ritme dan juga tempo. Iya ta? Piye ta? Eh, Pak, Mas. Mas, mas, mas aja di perak. Salah. Jadi ting ting tak detak. Le. Kecil. Kecil opo? Mas, mas, mas aja di perak. Anu posisimu kurang mundur sithik, kurang mundur sithik. Untuk kurang piye? Pengaruh lho posisi. Iramane kok kejujruten kowe. Mau jenengan kok tersenyum nang kula to, Mang? Jenengan niku derek. Leo pengendang kondang ning dinding undang pengendangku kok. Sik, sik, mengken tang anu niki masalahe. Masalahe teng Mbak Nandane. Kok iso? Arene niki ngene. Sik, saya ganti ya. Ngene, kendel nandange. Nandange pinter nyanyi. Nih, pasang ngono iki. Kalen iki. Kok iso iki? Lho, mboten lho. Iya to mate ora ngumbul aku belas. Nandangi bocah ayu luwes kowe kudu iso nanggapi. Dadi pria itu harus tahu dengan hati wanita. Walah lah niki tambah 50 wani. Ayo dijajal. Sik bayaran nyanyine niku lho tambah 50 wani ngejak. Maksudte takonno ndak urusan maksudnya. Mbak Nanda ya? Iya, betul. Nesoni, Mbak. Sampeyan apa ditambah 50 lho, merendahkan. 50 niku maksudte pripun? Maksudte ndakar. Jope ngoten niku lho, misale kan 300 tak tambah 50 lho. Duh, ora ngono. Mboten nggih. Rakno. Mboten jenengan iku wis ayu. Allah, sedhi dhuwur. Terus merendahkan harkat martabat seorang wanita. Cangkeme jalujian. Wis ayu ya alus. Napa ayu-ayu kok menyang 50? Lho Mas, 50 iki bayarane dol gembuk. Kuwapuk tenan kowe. Ngapunten lho Mbak Nanda ya. Kalau aku bisa lihat kamu tuh seperti sinar matahari. Sinar matahari. Iya, ndak kok bisa. Karena kamu itu enggak pernah lelah untuk menyinari dunia. Dunia itu aku. Wek. Iya kok malah mukok. Ki sinden jijik ngono ta wi. Ya ora takono neh, kowe bocah ki ngerti semua. Kalem tapi ngerti. Oh, ngerti ge? Ngerti. Mat. Mbak Nanda ki pomo mobil tak ibarat Mercy. Mercy. Sebabe cara mono laler mencrono kepleset sreng. Iya. Ora kaya bojoku. Bojomu nyawa. Pripun? Bojoku dirubung laler. Iki jare bojo apa batang? Kok kaya batang enak ambune barang. Dirayu lagu nganggo sing terpopuler saiki. Anu ngangge lagune sing hit saiki iki mau. Apa sing hit saiki iki apa? Satru mau. Piye lagune kuwi? Lho ayo cekelen. Kudu yakin ngono kok diriso. Sabar ya sayang. Diboboni sik. Lho satru 2 opo? Bocah sing satru 2. Kowe iki laleran opo? Kok lagu klasik lagu nang Roma sik iso ora kowe? Lho Roma. Ma, bisa apa mas? Kalau lagu di Roma kok mak lebih ya? Mak, tarzan pulang mak. Langsung saya berarti contoh nih komet. Oke oke oke. Sabira mas ini Sabira. Tak dapat tidur mas. Oke oke oke. Malam ini ku tak dapat tidur. Wajahmu menggoda selalu. Ya ampun.
kandhane kok mboten nimbang. Sing wedok dhuwur kaya tower lah sing lanang. Lah ngono kuwi carane kancane piye iki te? Lho, tak bantu. Lah ngono no. Kersane imbang ketinggiane. Malam ini ku tak dapat masuk. Wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang. Kenapa? Anu dono sih. Dono pek kecepit masih. Ya boh. Kok basin ya boh. Oh, mati setelannya kacau. Ya kan wis genjong samono suweni lho, dia kok gak anu bilang. Tapi bisa ya Mbak ya? Ayo. Bisa. Terus ini. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Pak Sun instruksi, Pak Sun instruksi. Niku gak ada pasangan, lah kulo dados nopo niki? Wong kowe sekeri kowe iki. Kowe iki digolek pasangan ya wae lho. Kok saged tanggal wirpo to? Ya ben terus apik lho. Malam ini di motor-motoran. Ku tak dapat tidur, wajahmu merangkulan komet kan. Goda selalu. Adene kaya ambek adike ta bener. Kok dipok-pok mbok sing mesra aku kaya Roma sampean kaya Ani. Coba to, Mbak. Coba Mbak Nanda sampean gandeng Mas Komet. Wahai sayang, jangan kau malu. Tiada orang lain. Sing mesra to ndak jawil punggung. Kaya nasi. Wahai sayang. Apaan kena apa? Boten. Sing sapa sing boten? Nggih. Gemes kula kalian jenengan itu. Gemes mbok dirapi. Lah kok nyimut? Nyapa? Ngapa nang wong ibuke ya wis setuju karo aku kok. Pokoke aku nek gak komet gak ngono iki. Malu dah, aku malu. Yo sih. Yo. Aku malu. Tidak usah malu. Pada sang rembulan. Ani. Ku takut dia mengadu. Roma. Ya Ani. Setelah lama kita tidak berjumpa. Iya. Kau semakin tua. Aku kirut. Aku tua ini ya tante. Gak dulung aku ora rumah tanggamu dewe kok. Meskipun tua, tapi cintaku tetap muda. Benarkah seperti itu Roma? Insya Allah. Subhanallah. Roma, apa kamu tidak ngarit? Jadi jenengan kok malah dugi berikut tuh Pak. Roma kok ngarit tuh. Roma ini kok artis, betul nanti gajah sapi. Mungkin ngarit. Mungkin beliaunya belum paham kalau arit ku tugel. Jadi apa ge? Aritnya tugel. Wah, itu pun sakit ngarit. Saya ingin tembang aja Mas. Apa Bang Satru? Satru dua Pak. Atur ya. Kersanipun dibawani Pak anu Pak Dedek niki. Iso iso. Loh, maksudnya dhek ya, Bu? Asmarandana bawa. Kok iso bocah iki? Enten bawane Pak, Satru dua dene sakna niku. Lha iki lho bocah kaya ucah tutun. Jenengan ngoten sane iki. Kok ngono kula bocah tutul niku. Sampeyan ngerti ta? Tutul iki nek basa Kediri iki apik, Mas. Tutul niku napa? Tutun iki tegese cah bagus. Nah, lek ngoten. Oh, nggih nek teng Bojonegoro hula hulu. Alias bento. Wapuk tenan iki. Asmaradana sampeyan ngerti sing kekarane wong akrami. Eh, ning nganggo kuwi ya. Ayo. Iya kata-katanya. Urasa dibawa nih ngomongi. Waktu satu dua tak tahu. Langgin itu lu segawe akal-akalan dewe Pak. Siarno, Siarno, penyanyi itu Siarno. Siarno, Siarno.
Penyanyi aku lho, Dok. Jack, 1-2. Gelem ra kuwi iki. Baik, hadirin supaya berbahagia. Supaya sekarang malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Binatang yang satu ini sudah sangat bintang tamu. Bintang tamu yang sudah sangat istimewa dan terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Akhiratnya rausah. Yang sudah terkenal di akhiratnya rausah. Mari sama-sama kita sambut artis yang berkirut. Ini cowok. Berikut ini. Ada siapa lagi kalau bukan siapa? Bukan lagi, bukan? Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan lagi, siapa bukan lagi, siapa? Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan lagi, siapa bukan? Siapa kalau bukan lagi-lagi? Siapa lagi kalau bukan? Nah, malah benar. Cak Komat, Wibi Sono, dan Nanda. I miss you. Kok ora sungkan lanangane ning kene ora sungkan nyapa. Lanangane kaya wedhus ae lanangan jane nyapa lho bengoke. Enggak rasa apa aku. Saya Pak Sun mboten sairi. Yo 1-2 nggih, diaturno ya. Mboten sairi Pak Sun, iki urusan dagelan. Ayo, ayo lho. Kok nyapa. Ngadung wis ingin terus dadi klip-klip. Aku dadi apa? Klip. Lah kowe background-e sing joge. Wong ada. Pergawe ku ora jelas dina iki kita. Langsung moral. Langsung mas ya. Hei sih, hei, sopo sih ngomongmu. Hei, menang sih. Lancang. Orang dijajal lagu ini. Lancang. Lancang gak pak ya? Lancang, jajal. Lancang. Orang lagu ini, suaranya di pas nih sih nadanya sepiro ini penting kono. Kaget aku. Kaget. Kaget. Kantun Pak Sun, lancang gak pak ya? Sepiro mas. Eh, lancang gak? Lancang. Kaget ini menurut gue sih. Dipasung ge. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Mbok aja satu wae sayangku. Jajal rasa percaya nek trimo kabar konjoku. Aku gerjo nguripimu gomakmur ke hatimu api enak tari bolote balet balet ini cahit cili enak gede bolot bisa darah nanti bohong sesatru ayo ber kan gampang lemes toh. Sojo kok jane wis. Lah di kok wis guling. Lah pripun masa kecak. Kuat no. Ya malah nah. Lah. Sing ora. Sing wong niku wae. Urung wae ya ampun, urung wae ya ampun. Sing repe niku wae nggih. Repe. Ayo Mas, ono aja semangat ta ya. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran. Terus dua bae enek korbane. Kan sok aja melok dalang iki. Iki nyiksa wong. Pak Sun ngampun nggih. Aja ngono, aja gampang ampun. Ampun ning kosek. Pak. Ampun enek garib dhewe. Sesuk jemek. Gae, Pak Ijah gae. Pak sesuk jemek diamen, Pak. Kok sesuk diamen. Joget iki lek ampun iki nek wis ping 10. Lah, lagi ono wae lho koyo wong akeh aku erong krasa lho sikone kekuatane berarti bener apa sing didhawuhke mbahku piye somben kowe bakal nempethuki dalang sing ora patek tuwek
Wongi gondrong, gondrong. Kau darah tulung agung, kau bakal jegal aku mulai. Neng nak sampai awakmu iso ngelewati pacoban, kau bakal moncer. Bakal mulio sak umur hidupmu. Sopo dalange? Tapi kau tuh buat singkir oseng jenenge Sun Gondrong. Lur, nih kau Pak Sun Gondrong, Pak Kondo. Pelingi sok wong tuamu ngono. Bah, kulo ngoten. Dadi diweling, tumus tibae. Kulo diweling. Sok ben kau nak dadi dagelan seng kuncoro seng moncer. Lah, kau bakal pedok dalang sok kidul. Sing ala nangis bakal jegal aku mulih. Oh sik kurang ning uang sing pateni aku. Iya. Aku rene goncek kowe. Ning kene cimok siksa. Sing nyiksa sapa iki? Aku kurang piye to karo kowe. Rene yo tak bengsini 20.000. 20.000 teko ndi? Kaya sinten mah? Iki tembelen Mas Dodok. Nah, iki lho dikasih obat. Lah, ngotongnya kok kayak vitamin walaupun aja pak, ini apa? Ya apa orang? Walaupun ya apa ini bang Neumal? Kuat ya, gila, tambah nono iya, tak sekian mas ini ngerti sama nih, kuat saya itu gak? Ya saya itu sampai aja dong, nyawang aku joget luwes gandes terkesan buatan nah, itu lo ngomong acting tadi gimana keseli acting ini jajal di belas wah ini jamu rajamu tetap kuat orang jamu ya tetap hebat Joko sombong kesandung kawat terusnya sesuai aja kan diatur ke ya janji lali janji nih maka lali janji tembang lali janji ini loh senengan tuh kurang cepet cepitnya kurang cepet iki mau kurang cepet wah kemelele deh luar biasa. Aku tak cepet sih ya. Oke. Ojo iki lagu biasa dicepet tekan kabeh. Lho, mbok tenang sal. Yo. Terus lali janji ini diatur sik. Jadi jenengan pengen ngetes ingsun. Kok mari iki tak pesne. Kekuatan kula niku tasik 50% lho, Pak. Oh, dereng kula dalke. Aku eling welinge mbahku. Bakal dicicil. Mangga welinge mbahku kok. Eling welinge mbahku. Ya janjine ya lali janjine ya. Saman dong paham mang Joko Sembung mang lho. Cek bahas Joko Sembung bocah nek anak-anak yo rat bingung. Engko tak WA sak fotone. Lali janjine piye? Dina minggu sing tak tung der. Ase to, kuwi lak lemah jenenge. Lha tak ora. Yo maksude nembange rada kenceng no. Nggih. Cuma lek Bu SD iki ngono kuwi. Oh. Kencengi, Mbak. Kulo mboten saged kenceng kok. Wis kenceng. Nggih. Mok saking mriku napa? Ya gregetmu kowe iki nembang tok swara sing greget. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawa ngamang. Kowe iki nembang memanik apa nembang celali janjine? Lali janji. Lho sereng no. Keras. Dino minggu sing tak tunggu no, no. Oh, nggih. Wah, bangga ah. Oh, hebat jane. Ledang mboten disinauni malih panjenengan. Kare wong wedok senengane ah, oh, ah, oh. Ya, nggih. Lek, coba. Malih. Dino minggu sing tak tunggu. Ayo. Angsal. Tapi sampean senggae lho. Kore kowe aja gampang amoh ngono lawakmu. Sing sing kuat, sing bakok. Oh, oke. Sing piye to, Mas? Yo. Lali janjine niku wae sel anu segane sing sing lanang loyo niku ben. Pengawan Solo. Pengawan Solo nggih. Wah. Janjane kowe nang ngendi?
joget tapi-api mesti gampang rubuh. Iya, kok acting terus to Mas Do? Ayo Mimi sik Mas ya. Mimi. Mimi buani nggih? Lah Mimi napa? Lah yo Mimi kae to. Ken ngelongne buani ngoten lho Mas Do. Aku wae gak boleh. Lah iya. Oh mari ngene diterusno neh. Pinter liter, Pak. Mas muncrat ki lho Mas. Sing kudu tak butuh napa-napa. Urung atus ya Mas. Ayo nang kene. Ayo ki lho. Pria jantan ki aja kaya ngono lho. Lah. Ya. Ayo ndang. Wes siap ya. Oke. Siap? Oke. Jan-jan niku enong ngene. Payu. Apa Mas? Pangertenan Nduk. Pripun? Kakang wis asam urat. Samurat. Jare sik enom. Enom kan ketok casinge to, Nduk. Anu, Mat, iki gayane mesti rupo-rupone ya. Nggih. Ngalem. Ngalem. Nggih. Nggih, leres niku lek ngalem. Lanang lemah sik ta. Gayane mesti rupo-rupo. Jenengan mboten ngrasakno teng posisi gua sih. Ya ora, rupane kari dhewe lho. Sik, niki mungkin kula nak teng kendaraan mesti diayal kali niki. Aku bukan kaya sepiti kaya gimana ya? Iya ta. Oh, iya ya. Cekli, cekli ya. Mas Temben, enten adil. Icek ta Mas ya? Icek cini ya? Adil enten lho Pak. Nek kula pola ngeten gih komet gih pola. Mas. 185. Bet. Jangan nek. Laki-laki biadab rae. Kuwi gerakan napa lho, Mas Kimar? Apa? Rinci perlu. Mboten niku niku namanya gerakan puyuh ayang-ayangan, Pak. Puyuh iso ngene iki, Mas. Dalam padhepur ali jane rak-rak. Kowecil. Gaya kowe. Nggih. Mangke nek kula gerak jenengan krungu klotak-klotak-klotak. Napa niku? Niku pasiyane kula, ya. Apa kuwi? Bulan. Dale kowe gerak kaya komet, Bang. Oke, Pak. Madhep muning penonton. Sing terakhir, Pak. Ayo, terakhir mau. Jan-jan nek kowe nang ndi? Ratakanmu sajane
tetep salah sowan dereng ngertos sejatine kula to. Kula nek pun kadung obah griya kula ambruk gara-gara kula. Ngoten nggih. Coba ya cukup to pisan. Nggih. Ayo cukup. Iki saya tak sing pungkasan tak gandeni karo niken. Sinten mo? Iki niken iki. Oh niki. Sing apik kan kowe aja aja garap wong tuwa lho. Oh niken iki. Lho, sing teng YouTube-YouTube niko niken tasik sak menten lho. Nggih. Ya iki kita. Niki. Lho, riyen sak menten lho, Mas. Ya ndak maksudnya iki perlu dianu, Mas. Perlu dikai kendali. Oh, ngoten. Ora kaya kendali kebablasan. Lah nggih, riyen sak menten lho, sak niki kok pun lho, sak menten. Piye-piye omonganmu ora genah kowe. Sedhisik kan sak menit to. Eh, lah saiki. Wis, lho. Lho, maksudnya apa kok ngene iki lho? Wis mundhak ngono lho. Oh. Ngono. Aku kok merawasi. Guru. Eh, Pak Komet ki guru lho. Guru? Oh, Pak guru. Sinten? Guru SMP ya, Mas. SD, Pak. SD. SD. Kayak guru. Sinten, Mo? Pak Komet, Po. Komet niku sinten? Lho, piye ta? Piye ta? Niki ta? Nggih. Guru napa? Piye ta? Sampeyan Komet ta ya Allah. Ya iki Komet masa lagi ngerti. Iku sampeyan guru apa? Komet dikambleng dase karo niken. SD. Guru SD. Ora pareng duwe wong sepuh. Oh, nggih, tiyang sepuh ya ampun sampean piye kabare? Nduk niken, nduk niken, gak pareng kaya ngono ya. Sing apik ngene lho contone. Dek niken piye kabare? Wah. Ah, kan teng kono ngono. Lek Komet, gimana kabarnya? Lek bakul pental ya. Ana serat aturan. Duh. Eh, sampean ki wis cilik, engko lek sampean nesu tambah mengkuret iki. Sapa cilik? Sampean. Lha iki ya ene. Mas teh awake iki lho mbek aku lho sik gedhi aku. Alah, patune dinane we aku. Lha we piye wong lagi ngapain? Wis karo anak tanggapan kok lagi ngapain? Oh ya elah isin elek. Sampeyan nak tekoni no yo an. Lah iya lah makan aja kampleng-kamplengan. Om Komet lagi apa? Kemudian sama jawab lagi nganu udut sama ngising. Duh. Heh. Duh nikah. Duk niken. Yo. Duk niken. Ndak boleh. Ditekoni apa mbok ya jawabane lagi makan apa ngono-ngono ya enggak jawabane ngono kuwi. Jawabane piye? Lagi udut sama ngising. Eh enggak boleh berkata itu kata-kata mulia. Ya. Enggak boleh. Iso kata-kata mulia. Diomongi sing apik pancen iki ketok blegere gedhe. Ning asline lho. Sik cilik. Pikirane sik cilik. Akine cedas. Aki kok aki. Oh iya. Aki nggo nyetrum iwak to. Mbek Ome, kae Om Beto. Sik, sampeyan iso tembang Dewa Tresno. Kula. Oh saged mah. Oh saged niki sembarang-barang saged. Sopo to sing ndak? Dewa Tresno ta? Komete. Saged mah. Coba cacal. Duh, niki saged apa mboten mungkin to? Iso. Oh, lha nggih. Mas yo. Kaya jadi ngece ngono wong nek WA status WA lek nyanyi ngene yo. Piye? Pomene lagune hanya dia. Hanya dia. Kaya wong apa jenenge keweden nganu ketaran bojone ngono kuwi. Kuwi pas setruke ape umah ngono kuwi. Ya. Oh, nek status WA. Komet dikampleng dasar uniken. Loro. Ora ketak. Aku gemes. Ora. Kan. Dalem Rama. Niken sing moro malah kebu. Aku wis kadung tresno karo Rama Sun Gundrung. Ngono. Pripun, Mo? Nggih, ra bareng ngono karo sire wong tuwa ra bareng. Oh, Rama Sun. Ala wis diar yo ngethek iki kok. Ora Joko pe tak nganu koyo Komet ping mau lho, Pak. Lho, ora bareng. Nggih, Rama. Kowe di pasarane karo ibumu dadi ora bareng. Ngono. Lek sing karo kuwi kethek segede iki. Kowe ketok dalem. Iki kale. Kale lek dodok mawon. Heeh, lek dodok. Yo yo ora entuk. Dene dumuke oleh kok kene sundur gak bareng ya. Nah, sing penting ngene. Piye ta? Berarti nek kali kula mboten apa-apa ngapleng. Omong ngono kerak seneng lamis. Dadi penting ana aja lamis, Mas. Iki ta dalang ning pengkhianat gitu. Ya ngapur tak. Iya aku apa caplok e. Tirase Dewa Tresna wae. Ora diringi, ora diringi itu. Pelajaran. Aji sekepeng janji. Rontok-rontok. Among lamis
Bapaknya saya SMP dolanan Rai. Saya tahu omonganmu. Lagi iki lho Raiku diyak-yak cah bayi lagi iki. Balesen to. Iya iya. Aku ngilaki luwe sampean lho. Matur nuwun. Ya ngilaki lho ora kok jengkakne ndak ape iki mangadegane. Nah. Bece aluwo. Kula wis kadung menghayati lho, Mas. Lah ya ayo tono. Bece aluwo. Kowe iki lambemu meneng. Bece aluwo. Praso cekang Mas ora agawe kebasan pinten ta wedi sini ku. Dat. Pak, iki koyo film Susana, Pak. Dat. Dat. Dalem, Pak. Tak wireno. Pripun? Pripun, Rama? Aku kadang tresno kali jenengan, Rama. Dalem. Piye Romo? Kita dalang mare elek. Lah kobong wis. Ora apik wis. Ora rapi apik-apik tenan. Yo. Sampeyan roh nek kaya ngenteni. Bu. Kaya ngenteni. Tuku. Wasno tutung. Jamur. Masa perintahe to. Kok kon. Masa perintahe ngono. Bareng kowe ngono sing kene padha. Wis ora gelem nganggo. Aku jane ora jijik to. Matur nuwun Pak Sun nggih. Iya. Pak aman ngijo limik ngono. Pak Sun. Sampun kula turuti napa panjule panjenengan. Ya ngono kuwi sing apik ngono kuwi. Nah, sebab yen to ora kok turuti aku bakal nandukke duka marang kowe. Yen bakal mangkono, trimo tantangan kula. Lho. Iki maksud dere banget itu. Ora bakal percaya. Aku kadung mangkel mbek dalang iki. Ora saged culi. Aja. Wis kadung iki mosih aku. Sabar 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 inallah. Aja ora, Pak. Sabar. Sabar rene to. Ngene. Aja mung kowe maju bareng ngono. Lah opo sing tak wedeni saka panjenengan? Lah apa? Macu dari Pak Kasuti. Aja kaculi, Pak. Kaculi. Sawan idon ya. Gua dikon damai kok, Sa. Ora enak ketoprak idonan iki ra enak. Lah ketoprak modern kok. Dewa Tresno, Tetes. Diatur ge ya. Yuk. Kesel ya, Tetes.